Sardin itu yang dimasak pakai tomat itu. Oh, lele. Iki juragane sing nanggap bapake dhewe cedhake. Nah, kan Udin. Lagune napa kene? Permata itu bar niki permata hati. Oh nggih. Ayo Mas Rianto. Asu. Ormas apa mung RT sing penting tumindake. Wayu. Bang Juli. Bareng audio Bintang Jaya. Wake up. Terima kasih bosku, matur suwun. Oh ah oh salam napo ate sing rumangsa rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal kono kene mergo belani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah dipikirake. Ojo disote mau ngobong lho ya. Sikat kembali ya. Nadyan cacat kamu ganti kucing ganti bau. LSM opo partai ormas opo mung RT sing penting tumindake. Kelingan welingmu sing prasaja. Sikat kembali. Ngamu akeh sing rumangsa Wake up. rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal kono kene mergo belani rakyate sing
bebas sekali agama.